karya Mbah Mantep Angenteni. Wah, cocok mangga. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni waya janji metan sak semipan jroning Mas sirah Genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten, Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk.